sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa mala hadratin man ya sallallahu wa jami'il malaikatil muqarrabin sayyidina syahidul qadir jilan al-bahra mala hadratin warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas Bismillahirrahmanirrahim. Al-hukmur rabi'u mutawi hukum yang keempat. Al-hukmur rabi'u utawi hukum yang keempat. 39 bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Lil maliki. Maring lafat al malik maknane ratu, raja. Iku ana sak temene kelakuan iku wajib ala rakyati ing atase rakyat. Apa sing wajib bagi rakyat taatuhu taat ing malik. Fa in khalafu mongko lamun padha nulayani sapa rakyat. Fa in khalafu mongko lamun padha nulayani sapa rakyat hu ing malik. Hu ing malik walam yuti'u lan ora padha taat sapa rakyat hu ing malik. Walam yuti'u lan ora padha taat sapa rakyat hu ing malik waqa mongko terjadi. Waqa mongko terjadi apa sing terjadi ketika rakyat tidak taat kepada pemimpinnya, maka apa yang terjadi al-harju, kekacauan. Apa al-harju kekacauan? Wal marju lan kesio-sio fil alami ing dalam alam. Nek wis rakyat ora taat, ora bakti, ora manut ning pemimpine, berarti dunia bakal terjadi kekacauan. Segala apapun bentuknya, ketika rakyat sudah tidak mau taat, tidak mau berbakti, tidak mau mengakui kepada pemimpinnya, maka akan terjadi dengan adanya kekacauan. Wahasala lan hasil. Apa al-ittirabu poyang payingan. Wahasala lan hasil apa al-ittirabu poyang payingan wa taswisu tegese poyang payingan. Wada'alan nari apa zalika mengkono-mengkono wuku'ul husul apa zalika mengkono-mengkono kejadian. Maka hasil daripada ketidaktaatan rakyat kepada pemimpin, kepada presiden, kepada penguasa, hasilnya apa? Akan menarik ila takhribil alami. Wonge wis ora percaya ning pemimpin, wonge ora percaya ning penguasa, maka objeknya adalah ila takhribil alam, merusak kepada alam. Yes, contohnya demo dan lain sebagainya, mesti alamnya rusak. Kotane tata kota rusak, pembakaran semena-mena. Kenapa bisa dikatakan tidak pro? Itu hal yang wajar. Maka apa objeknya yang rusak di sini bagaimana? Ya alamnya sebagai korban, alami sing dirusak karena ngusak penguasane ora iso, dialangi nek saiki ono pager betis, ono polisi, ya akhirnya bakar ban, taman kota dirusak, fasilitas dirusak dan lain sebagainya. Maka alamnya yang rusak sebagai objeknya. Ya. Takhribil alam. Wa fana'il khalqi lan rusak makhluk. Antem-anteman to ono rene karena sudah tidak bisa diatur. Nah itu. Falamma syahadtum mongko semangsane ningali sapa sira kabeh. Ningali anna mukhalifatal maliki sak temene nulayani penguasa, nulayani pemimpin, nulayani raja, nulayani ratu, al-majazi kang bales amal. Iku takdi nekaake apa mukhalafah nekaake akhiral amri ing akhire perkara ing akhire rusak ila takhribil alami maring rusake alam
wa fana'il khalqi lan rusake makhluk. Yes. Intinya ya sama tadi. Ya. Ketika penguasa sudah tidak bisa melakukan kebaikan kepada rakyatnya, ya wis rakyatnya berontak. Apalagi tidak paham. Ya kan? Ada sesuatu yang mungkin rakyat tahu hal kejelekan dan apapun, akhirnya rakyat berontak. Nah, seperti tahun 998 ya. Nah, itu kejadian yang luar biasa. Yang rusak pertama apa ya? Fasilitas alamnya. Nah, itu kan dirusak semua. Makhluknya pun rusak. Apa terjadi? Adanya pembunuhan, penjarahan dan lain sebagainya. Ini adalah objeknya apa? Alam dan makhluknya itu. Fangzuru mongko angen-angen sira kabeh. Maka dari itu fangzuru mongko angen-angen sira kabeh ila mukhalafati malikil muluki. Maring nulayani rajane pira-pira raja, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Malikul muluk adalah Allah. Maka angen-angen ketika kamu menulayai kepada Allah, nah, artinya nulayai memang menungso itu. Artinya menulayai apa? Tidak iman, ingkar dan lain sebagainya, itu maksudnya. Kaifa halik kepriye yakunu ono apa taksiruha la bete mukhalafah fi zawalil masalihi ing dalem ilange pira-pira kebaikan wa khusulil mafasidi lan hasile pira-pira kerusakan. Bismillahirrahmanirrahim wa tamamu taqririhi utawi sempurnane katetepane takhribil alam wa fana'il khalqi iku ana usa temene Allah taala halim hulur Allah iku ana usa temene Allah taala halim hulur Allah iku bayana wis nerangake sapa Allah yen annal kufra sak temene kufur angas iku sababun menjadi sebab li kharabil alami maring rusake alam. Ketetapan daripada wujud rusaknya alam itu Allah sudah menjelaskan. Apa? Keingkaran. Berarti bagaimana? Atas ketidakpercayaan. Siapa? Rakyat kepada penguasa. Rakyat kepada pemimpin. Ketika manusia pun ingkar dengan adanya Allah, ini pun sama. Ya, sama. Terjadi rusaknya akal. Terjadi rusaknya alam. Jadi apa? Allah sudah menerangkan bahwasanya ketetapan bahwa rusaknya alam itu terjadi anal kufra. Kekufuran, keingkaran, ketidakpercayaannya itulah menjadi sebabnya alam. Qala dawu sapa Allah taala halimuhulur Allah takadus samawati tafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa dakhiral jibala hadda anta'awlir rahmani walada. Takadu parek cara biyen manane takadu meh berarti sangat dekat. Apa as-samawatu pira-pira langit ya tafattorna sigar apa samawat minhu saking pengucapan apa pengucapan bahwa nak ning kene kuwi qaul takdzirur rahman walada Allah kuwi duwe anak. Watan syakulan sigar apa lardu bumi wa takhirulan jungkel apa aljibalu gunung haddan kelawan jungkel temenan anta'au ing zentoh bismillahirrahmanirrahim ngarani sapa Yahudi Nasrani wong Yahudi pada Nasrani mereka mengatakan lirrahmani maring Allah kang bersifatan Rahman bahwa Allah sing bersifatan Rahman iku waladan ing duweni anak. Nah ini waladan ing duweni anak. Berarti bagaimana? Kalau toh Allah itu punya anak, ya berarti sifatnya Allah itu sama dengan manusia. Ya kan? Kalau toh Allah punya anak, berarti sifatnya Allah dengan manusia itu sama. Kowe kabeh duwe anak. Kalau toh Allah punya anak, berarti Allah pun juga asal usulnya anak. Yaitu namanya darul seperti itu, mubeng terus. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maka dengan adanya ini diperjelas
turunlah ayat qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Wa bayyana lan nerangake sapa Allah ta'anna ta'atahu ing sak temene taat ing Allah. Iku sababun menjadi sebab lil masolihi maring pira-pira kebaikan. Qala dawu sapa Allah taala halim mahlur Allah wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lil taqwa. Wa'mur lan perintah sira ahlaka ing keluarga sira bis sholati kelawan nglakoni salat. Perintahan keluargamu kabeh kon nglakoni salat. Wastabir lan sabaro sira 'alaiha ing atase salat. Segala apapun, apa yang kau hadapi, apa yang kau terima, apa yang kau dapati, maka sabarlah dengan sholat. Maka ada ungkapan, sebaik-baik orang yang paling sabar dalam melakukan adalah hanya satu bentuknya. Apa? Dengan sholat. Karena sabar dengan sholat, itu ada buah hasil yang sangat maksimal di akhir kesabaranmu. Itu sholat. Sabar dengan menunggu, baik. Tapi lebih baik sabar dilakukan dengan sholat. Karena bekas daripada sholat dan sujudmu itulah akan menjadikan pertanda kebaikan-kebaikan yang muncul dengan sebab kesabaranmu tersebut. Itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lanas alu orang jaluk sapa ingsun ka ing sira rizqan ing rizki. Allah tidak meminta kita rizki. Sama sekali enggak. Tapi nahnu utawi ingsun Allah iku narzuku paring sapa ingsun ka ing sira. Tapi aku memberi kamu dengan sebab apa? Dengan sebab kesabaran tersebut. Ya. Ini balasan inilah perbedaan namanya apa? Malik dan malikal muluk. Ya. Kalau malik itu pasti segala perbuatan minta balasan, tapi kalau malikal muluk tidak. Bahkan atas perbuatan kita yang harapan-harapan itu pasti ada. Namun Allah tidak mengharapkan balasan dari kamu, tapi Allah selalu memberikan apa yang kamu harapkan. Nah ini, makanya beda. Jadi apa? La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka. Allah tidak minta kepada kita rizki. Wis ora njaluk apa-apa, sing penting kowe gelem ibadah, daripada hasil ibadahmu itulah sebabnya karena ketaatanmu, kesabaranmu, kegigihanmu. Nahnu narzuquka. Allah paring rizki. Wal aqibatu utawi pungkasan. Wal aqibatu utawi pungkasan iku lit taqwa, kedue pira-pira wong kang ahli takwa. Faya ayyar ra'iyah mangkohi iling-iling para rakyat. Kunu dadia sira kabeh, kunu ana sira kabeh, kunu dadia sira kabeh. Oleh karena itu he para rakyat, kunu dadia sira kabeh iku mutiina wong kang padha taat. Mula kowe dadia wong sing taat berbakti limulukikum maring pira-pira ratu sira kabeh. Kenapa? Karena unsurnya itu dari bawah ke atas. Maka terjadinya ajan-rusaan alam karena tidak adanya pro, ya. Terjadinya rusaknya alam karena adanya kontra. Maka di sini disampaikan faya ayyuhar ra'yah kunu muti'ina limulukikum. Awake tetap kontak. Ning sapa? Ning pemimpin awake dhewe sing kelas bawah ning RT. Munggah sithik ning Pak Kadus, ya kan? Munggah sithik ning Pak Kades, munggah sithik ning Pak Camat. Kunu muti'ina limulukikum. Wa ya ayyuhal muluk lan he eling-eling para pemimpin, para ratu. Kunu dadia sira kabeh iku mutiina wong kang padha taat berbakti limalikal muluki maring pemimpine pira-pira pemimpin, rajane pira-pira raja. Berarti kesinambungannya saka ngendi? Ketika penguasa yang berada di kalangan masyarakat ini kok taat kepada pangeran, insya Allah rakyatnya. Kenapa? Pemimpin adalah kacamata, cerminan bagi rakyat. Lah ketika seorang pemimpin tidak iman kepada malikal muluk, maka jawabannya simple. Apa ar-ra'iyah? Ya bakal takwa, ora bakal taat. Ngono wis basa saiki paling penak. Ayo bayar pajak. Bulan 10 terakhir, tanggal 30 dicek. Walah, Pak Kadus urung bayar ngoyak-ngoyak masyarakat. Ya ayo wis.
Ini bagaimana? Ketika hal seperti itu, maka yang dilihat itu tetap atasnya. Itu pasti segala apapun. Maka kita sebagai kacamata masyarakat, sebagai cermin masyarakat. Ketika cermin itu sudah pecah, sebaik apapun yang kau lihat, wajahmu yang ganteng, wajahmu yang paling hebat, maka tidak akan menjadi sempurna dengan sebab adanya kaca yang pecah. Nah, itu giling-giling. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta tantazimu sehingga dadi runut apa masalihul alami. Apa masalihul alami, pira-pira kebagusane alam, sehingga alam damai, lemah limah roh jinawi. Al hukmul khamisu utawi hukum al khamisu yang nomor 5 iku ana satemene Allah taala iku lama wasofa. Nalikane nyifati sapa Allah nafsahu ing zat dewene Allah. Bikaunihi kelawan anane Allah iku malikan zat kang ratoni liyaumiddin maring dina pembalasan. Ana ta? Maliki yaumiddin. Nah, Allah mensifati pada zatnya sendiri dengan sifat malikan liyaumiddin. Azhara annahu lama azhara mongko nampakake, mertelaake sapa Allah lil alamin maring pira-pira wong penduduk alam. Alam di sini banyak. Alam nyata yang kita tempati, alam ada yang tidak nyata. Alimil ghaibi wasyahadah. Di sini bunyinya adalah Rabbil alamin. Maliki yaumiddin adhar al alamin. Menunjukkan apa? Ketika Allah di sini mensifati zatnya sendiri bahwa Allah maliki yaumiddin, maka Allah menampakkan kamala adlihi. Tujuannya apa? Kamala adlihi ing sempurnane sifat adili Allah. Allah menunjukkan kesempurnaan sifat adilnya. Kok bisa? Maliki yaumiddin, dari adil yang bagaimana? Faqala mengko dawuh sapa Allah, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid. Wa ma rabbuka ora ana utai pangeran sira. Iku bidzallamin zat kang akeh oleh nganiaya lil 'abidi maring pira-pira hambane. Allah bukan menganiaya hambanya. Atas apa yang diperjuangkan, atas apa yang dilakukan oleh hambanya, itulah sebagai balasnya. Baik dibalas baik, buruk ya dibalas buruk. Itulah sifat keadilan Allah. Bahkan Allah lebih daripada itu. Dosa cilik dimakfu. Itu namanya rahmat ghafurur rahim. Summa bayyana nuli nerangake sapa Allah kaifiyatal adli ing kaifiyah ing pertingkahe utawa ing carane adil. Faqala mongko dawuh sapa Allah. Bahkan Allah pun menjelaskan cara keadilannya Allah bagaimana. Wa nadhu al mawazin al qista li yaumil qiyamah fala tudlam nafsun syai'a. Wa nadhu alan nyalake sapa wa al mawazina ing pira-pira timbangan al qista kang adil. Allah meletakkan timbangan sifat yang dalam keadilannya Allah. Kapan? Li yaumil qiyamati ing dalam dina kiamat. Li yaumil qiyamati ing dalam dina kiamat fala tudlamu mongko ora dianiaya apa nafsun. Sapa nafsun seseorang awa-awaan syai'an ing suci, tidak ada yang bisa mengzalimi seseorang dengan suatu apapun. Karena sifat timbang keadilan Allah disitulah ditegakkan. Kapan? Di hari kiamat. Berarti fadhara mongko jelas biadza kelawan iki-ikilah wa nadhul mawazin apa anna kauna sak temene anane Allah iku malikan zat kang rakotani haqqan kelawan hak liyaumiddini ing dalam dina kiamat, ing dalam dina piwales. Innama yadharu angin pestine jelasake sapa innama yadhar angin pestine jelas apa kaunahu malikan haqqan bisa babil adli kelawan sebab adil. Tapi fa ingkana mengko lamun ono sapa al maliku raja al mujazi kang bales amal iku adilan adil. Apabila pemimpin, apabila sang ratu, apabila sang raja di situ kok adil, kana mongko ono sapa malik iku malikan pemimpin raja hakon kang hak, itulah pemimpin yang hak, yang hakiki. Wa illa lan lamun ora adilan ngono wae. Wa illa lamun ora adilan ya kana mongko ono sapa malik iku malikan pemimpin raja batilan kang batal. Nek dia ora adil ya berarti pemimpin batal. Saiki ning donya, saiki ning masyarakat gula amat pemimpin sing adil ya angel. Ya. Apa meneh saiki ana trah, kata-kata trah. Iki abot. Yes, awake bisa menyikapi bagaimana dengan keadilan seorang pemimpin. Yes. Yang jelas, sesuatu apapun yang dilakukan oleh pemimpin selagi tidak bertentangan pada hukum dan syariah, maka
masyarakat membunyikan apa? Memalikan hakon. Sing ngono bae. Iki pemimpin sing bener. Namun di balik itu ya wawalam bisawab. Kalau dia tidak adil, berarti yang malikan batilan, jelas. Fa in kana mongko lamun ana sapa malik iku malikan pemiadilan kang adil, hakon kang hak, hasala mongko hasil min barakati adli saking barokah keadilane Allah, apa al khairu, apa hasilnya, apa al khairu kebaikan, warahatu lan enak lan asu fil alami ing dalem alam. Ya wis iku mau perkara wa ing kana syarron ya fa ing kana khairon ya fa khairun wa ing kana syarron ya fa syarrun. Ya kuwi mau keadilane Gusti Allah. Kowe nglakoni apik ya dibales apik, kowe nglakoni Allah ya dibales Allah. Secara zahirnya seperti itu. Wa ing kana lan lamun ana sapa Allah iku malikan zat kang ratoni zaliman kang zalim, irtafa mangko ilang apa al khair kebaikan minang alami sang alam. Nak nyatane Gusti Allah mbok pandang Allah kuwi selalu menzalimi umatnya. Berarti kebaikan-kebaikan Allah hilang di hadapanmu, di dalam hatimu. Lah kurang apik apa Gusti Allah? Wong sing ora nyembah wae isih dikeki. Wong sing ingkar wae isih diwehi. Nah ya to. Apa meneh wong sing taat? Lah, hal ini dilihat dari segi mana? Ojo mbok lihat dengan cara panca indramu moto blokojo. Lihatlah dengan mata hatimu. Kenapa kok seperti itu? Wong sing ingkar, wong sing ora iman kabeh kok dikei rezeki, dikei amal sing berbentuk apapun ning Gusti Allah. Kuwi ndelok ning kanggo mata hati, ojo nganggo mata penglihatan. Nak kowe ndelokmu nganggo mata penglihatan, maka hatimu akan menjadi kufur alias ingkar. Ingkarane ning ndi? Gusti Allah kowe mesti ngatakake ora adil. Nak kowe ndelok maca paca indra. Dari mana? Tak contohno. Ya Allah, kula kuwi ngibadah lho, awet mulai sekolah mondok sak teko saiki. Aku ndonga siji wae urung pernah mbok tepati, ora pernah mbok wehi. Lah wong kae lho, tukang ngombe, tukang minum bla bla bla. Kenapa mbok kekayaan yang simpah yang melimpah ruah? Iki nak ndelok mbok maca-paca indra sing ngono matane tok, mripatmu tok. Iku atimu ndadekno ingkar. Nyatakan apa? Nyatakan Gusti Allah kuwi ora adil. Nah, mula ati-ati. Engko ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Yurwaden riwayatake apa ana anu Syarwan, sak temene raja anu Syarwan. Anu Syarwan ini seorang raja, pemimpin yang besar. Iku kharaja metu sapa anu Syarwan ila saidi maring buru. Lebu alas, buru. Yaman ing dalem suwiji dina. Wa auhola lan ngepolake. Ya. Fi sapa wa auhola lan ngepolake sapa anu Syarwan firraqadi ing dalem apa? Negara kejaran. Berarti numpak kuda. Numpak jaran kendaline dikejarake sak banter-bantere jarane. Ora jarane raja mesti ya paling apik dibanding jaran kuda-kudane para anak buah. Sehingga apa wang kota alam pisah. Sapa anu Syarwan an askari saking pasukane, saking bolo tentarane anu Syarwan. Sehingga pisah. Kudane pasukane ora iso nututi rajane. Rajane apa kudane jarane sang raja kuwi ya apik. Jadi banter. Apa neh negarake cara apa jenengane iki? Stepe iki mau step 10 ngono kan. Ya kan? Anak buahe ya kuwate siji. Nah, ya wis. Pisah akhirnya sangka pasukan. Wastaula lan nguasani. Apa al-atasyu ngelak, apa al-atasyu ngorong alaihi ing atase anu Syarwan. Nah, pisah dengan anak buah pasukan, dia berada di suatu tempat, anu Syarwan ini adalah haus. Nah, wis amen jaluk pasukan, ora weruh ning di pasukanku wis keri aduh, ora mungkin balik meneh. Wa wasala lan tumeka sapa anu Syarwan ila bustanin maring kebun. Dia sampai berada di kebun
Falamma dakhala mangko semangsane mlebu sapa Anusyarwan dalikal bustan ing mengkono kebun, ra'a mangko weruh sapa Anusyarwan asjarur rumani ing pira-pira wit kurma. Kok kurma to? Delima. Lah, dia masuk ke dalam kebun, di situ dia melihat dalam kebun ada banyak pohon delima. Punya siapa? Ya punya orang, walaupun dia sebagai seorang penguasa, seorang raja, seorang pemimpin, tetap dunia adalah itu milik seseorang. Akhirnya bagaimana? Faqala mongko ngucap sapa Anusyarwan lisobiyin maring bocah cilik hadoro kang hadir sapa sobi. Di situ ada penjaga anak kecil. Dia bertanya fi dzalikal bustani ing dalem mengkono-mengkono kebun. Ono anak cilik ning kebun tukang tunggu lah. Dia bertanya, "Ati ini rumanatan wahidatan." Hei anak kecil, ati awasirani ingsun rumanatan ing delima wahidatan kang siji. Aku njaluk delimane siji. Ngono saiki simpel. Krana apa? Krana ngelak mau ngorong, wis ora nggo banyu ngombe, pisah saka anak buah. Ning kebun weruh kebun delima. Ning kono ana bocah cilik, "Hei nang, aku njaluk buah delimane siji." Fa'ato mongko aweh mongko paring sapa sobihu ing Anusyarwan dikei rumanatan ing delima. Dikei siji. Setelah diberi fasak mongko nyigar sapa Anusyarwan ha ing rumanah. Delima iku mau disigar wa akhraja lan ngetokake sapa Anusyarwan ngetokake hubbaha ing bijine. Disigar isine diguak. Bar disigar diguak isine wa asura lan meres sapa Anusyarwan ha ing rumanah. Delima iku mu diperes. Fakharaja mongko metu apa? Fakharaja mongko metu. Bismillahirrahmanirrahim minhu saking asir apa maun banyu kasirun kang akeh. Jadi delimamu diperes sehingga mengeluarkan air yang banyak. Jadi ora dipangan delimane. Diperes, diombe banyune fasariba mongko ngombe sapa Anusyarwan hu ing ma. Diperes terus diombe banyune banyu sangka buah persen buah delima tersebut. Apa yang terjadi? Wa ajabalan heran. Wa ajabalan heran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ajabalan heran hu ing Anusyarwan apa zalikar rumanu. Mengkono delima. Anusyarwan itu heran dengan kenikmatan, kelezatan, kesegarannya buah delima tersebut. Enak, seger, banyune akeh. Akhirnya piye? Dengan adanya nikmat atas pemberian seorang anak kecil tersebut, ini berupa nikmat loh, rezeki. Karena dia haus tersebut. Akhirnya piye? Fa'azama ala ayyakhudha dalikal bustan min malikiha. Iki ning krenteng duwe ati, duwe niat elek tak lho. Jane mungkin niat elek ya. Wong kepengin nuku. Fa'azama mongko nejo sapa Anusyarwan ala ayyakhudha ing atase yen toh milik ngambil apa nak iki diarani maksa apa piye wa alam. Ala ayyakhudha ing atase yen toh ngalap sapa Anusyarwan zalikal bustana ing mengkono kebun min maliki saking milike bustan. Dia ingin mengambil hak bahwa kebun delima itu mau diambil. Dia kayak unek-unek loh. Ya, di dalam hati loh, fa'azama, nejo, keinginannya dalam hati. Summa qala nuli ngucap sapa Anusyarwan lidzalika sabi maring mengkon-mengkono bocah. Atini rumanatan ukhra. Hei anak kecil, ati awel sirani ingsun rumanatan ing delima ukhrayan. Aku njaluk siji meneh. Njaluk. Apa boleh? Fa'ato mongko aweh sapa sabihu ing rumahu ing Anusyarwan. Dikei meneh siji. Dikei siji ngrasake nikmat, akhirnya duwe unek-unek sing ala kepengin menghlai daripada kebun delima tersebut. Fege azam lho, keinginan lho. Jaluk delima siji meneh diwai.
Fa asyara mongko nuli meres sapa Anusarwan ha ing rumana. Diperes seperti yang semula. Fa kharaja mongko metu minha saking rumana apa maun banyu qalilun kang sithik. Nah, ha ing rumah. Delima sing nomor loro iku diperes ora koyok hasil sing delima sing pertama. Ternyata hanya mengeluarkan air yang sedikit. Airnya sedikit tok. Apa dibuat? Ya fasariba wong dek ngelak ya fasariba mongko ngombe sapa Anusarwan bu ing mak. Dikombe banyu sithik mau peresane. Fa wajada mongko nemu sapa Anusarwan hu ing maun khalil asfan ing afison ing kang sepet mukdian kang ngelarakake. Wis sithik diombe ora kaya rasa yang pertama, malah rasane sepet nglarakake gorokan. Padahal satu kebun. Ya, satu kebun loh. Nah, apa yang terjadi di sini? Faqala maka ngucap sapa Anusarwan, ayyuhasabihe iling-iling anak cilik. Lima karena apa soro dadi apa arumanu. Ikilah drimu iku hakadha kaya mengkono-mengkono afison mukdian. Loh, iki aku mbok wae kur delima satu kebun. Kenapa sing pertama manis, legi, seger, banyune akeh, sing kedua iki sithik, kok rasanya ya pahit, sepet. Ning gorok aku lho dadi loro. Kenapa kok seperti ini? Faqala mengko jawab sapa as-sabiyu bocah cilik, la'alla malikal baladi azama ala dzulm. Nah iki. La'alla malikal baladi menawa rajane negara iku azima. Nejo sapa malikal balad ala zulmi ing atase nganiaya. Mungkin sang raja mempunyai niat jahat. Jahat terhadap apa? Fali ajli su'umi zulmihi. Mongko krana alai olone kezzalimane atau penganiayane malikal balad sora dadi apa arrumanu. Delima iku hakaza kaya mengkono-mengkono asifan mu'diyan. Sehingga dengan adanya niat yang jelek menjadikan rasa delima itu menjadi pahit, ya, menjadi tidak enak. Kuwi agak duwe azam loh. Itu perkataan jawaban anak kecil. Sampai arah ke situ. Apa yang terjadi? Fataba mongko tobat sapa Anusarwan. Fi qalbihi ing dalam atine Anusarwan ang zalika zulmi saking mengkono-kono nganiaya. No, akeh dikrentek elek kepengin menguasai kebun delimo kok yo wis oleh hasil daripada buah tersebut yaitu airnya. Jawaban anak kecil iki. Wa qala lan ngucap sapa Anusarwan lidzalika sabi maring mengkono-mengkono bocah cilik. Akti awasirani ingsun rumanatan ing delima ukhra yang lain. Saiki aku minta lagi. Fa'ato mongko awes sapa sabihu ing Anusarwan fa'asara mongko meres sapa Anusarwan ha ing rumana. Minta yang ketiga. Sama disigap diperas fawajada mongko nemu sapa Anusarwan ha ing rumana atiyaba ingkang luwih manis minar rumanati daripada delima al-ula yang pertama. Nah, iki lebih manis daripada delima air berdelima yang perasan air delima yang pertama. Yang ketiga yang pertama manis, yang kedua sepet ngerusak gorokan, yang ketiga lebih manis daripada yang pertama. Kok bisa berubah? Apa alasannya di sini? Faqala mongko ngucap sapa Anusarwan lisobi maring anak cilik. Lima karena apa? Budilat diganti apa hadil halah. Ikilah tingkah. Kok bisa berubah lagi ya? Kok iso ngeruwah meneh? Akhirnya piye? Faqala mongko ngucap sapa asbiyu bocah cilik. La'alla malikal baladi menawa penguasa negara iku tobat angzul sapa malikal bulut angzulmihi saking kezalimane malikal bulti. Menawa wae pemimpin penguasa wis tobat. Falamma sami'a mangko semangsane krungu sapa Anusarwan hadil kisota ing kilah cerita dari perkataan anak kecil. Ming dzalika sabi dari mengkono anak cilik. Wa kana lan ono apa hadil wa kana lan ono apa kisah.
iku mutabikatan nocoki, ngepasi penyampaian daripada anak kecil itu loh, iso pas. Ngono lho. Pas ning sapa? Li ahwali qalbi maring keadaane atine anu sarwan. Kok iso pas sesuai ke apa azam ning atine anu sarwan tersebut. Ngono lho. Ya, iso pas plek. Ngono ucapane sobi tersebut. Akhirnya piye? Anu sarwan iki taba mongko tobat sapa anu sarwan bil kulliyati kelawan sekabehane anizulmi saking kezaliman. Akhirnya tobat segalanya dari kezaliman. Wong akeh azam iku tok luwih oleh balisane kaya ngono mang. Fala jaruma mongko mesti bakia tetep apa ismuhu jenenge anu sarwan. Iku mukhalladan dan tetepake fitunya ing dalam dunya bil adli dengan adil. Hatta anna minan nasi sehingga sak temene sange menungso man ana wong yurwa kang riwayatake sapa man an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna sak temene nabi kula dawuh sapa nabi wulitu dilahirake sapa ingsun fi zamanil maliki ing dalem zamane penguasa raja ratu al-adili kang adil. Sehingga dengan adanya kisah ini, si Sobi ini menerangkan bahwasanya aku dilahirkan pada zaman seorang raja yang adil. Siapa dia? Yaitu Anusarwan. Nah ini seorang raja yang adil. Akeh duwe unek ngono wae tok lho wis oleh jawaban. Itulah namanya keadilane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amma ahkamul mufarri'ah ala kauni malikan wa alam suwab al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Pantas pas kae aku njaluk nang suruh kelas ini. Kita sampai